kedua. Di wi alase. Ayo roh ora alase ning ndi? Wonomartowo ya ayo. Oh boten ngertos. Tak dudoi ning paron wi ketoke. Oh alas Srigati nek sing ning paron wi. Oke, semangat ya Mas Dalang ya. Oke. Kita naik ke panggung Mas Dalang yang bagus-bagus. Hormat gerak. Ya. Balik kanan. Ki Bintang, tepuk tangan yang meriah. Rahayu
Babu Kunti, aku omong arep njaluk pangestumu. Awit dina iki aku bakal ngayahi cicipan sing abot. Kepiye Bratasena? Cicipan sing kaya ngopo sing kok karepe? Dina iki aku nampa paringane Mas Wopati kakekku kang wujud alas, ya kuwi alas mertani kang supaya tak babati kanggo nuktine para Pandhawa. Mula saka kuwi aku daya-daya mrepeki Babu Kunti, ya mung pangestumu sing tak jaluk. Syukur pangayu bagyo nggir, dene Gusti wis paring kanugrahan kang wujud alas kuwi mau. Lamun pitungkasku, lamun besok sira sembodo babati alas lan nempu kamulyan, tak jaluk aja dadekake gedhe rasamu satem maksa kang sesongaran. Kuwi gonceng ganjing pamit. Bratasena duwe karep apa puniku kok jujur kok mbulake gagah kudungmu Bratasena puniku sing ngono. Babu Kunti, aku ngrumangsani urip wis ora ditunggoni wong tuaku lanang. Bapakku ya kowe, ibuku ya kowe, dadi sawangan jabatku kenceng apa daya. Yen kenceng kepiye, yen doyong kepiye? Yen kenceng tegese aku bakal entuk gawe. Nanging yen doyong aja mbok jagate baliku. Bratasena, jagatmu kenceng, manternya dolanan. Muga-muga basuki kang pasti sembodo kang jangka Bratasena. Ngaglah wonten tepanen urung mertani nggih Risang Bayu Siwi. Ocap nalika semanten senadyan alas mertani kondang alas kang wingi kepati angker. Ananing dateng lendo TKP sang Bratasena. Sigra cancut kali wondo hamba bakti alas mertani. Kabedol saking kekayon selo-selo den barengaken wonten madyaning jurang. Senadyan kathah ketukulan kang mawa iso kadrajeng wani dereng sang Bratasena. Ngantos bubrah lakrah candane.
Sut madoning lati. Oh, durung soe anggonku lelet ana marta kene ketatak ana pauman kang murang toto wani bapak jalas mertani. Hei, adut. Kaya melang-melang rasaku aja pawan iki sing tanteni. Yen pancen bener pawan iki mesti wae nganti para kadang-kadange. Yo mbok menawa wis ndungkap titi wancine babar sejatine alas mertani. Tak golekane tunggale.
Raden. Bangsanipun Gandharwa ingkang ngregani alas bertani mriki kula Anggara Parna. Raden, menapa kepareng kula badhe miterang dumateng Panggara Raden? Anggara Parna, ya kowe bakal miterang bab apa? Ngaten Raden, napa leres paduka menika salah satunggiling para Pandhawa? Ya Anggara Parna, bener kang dadi kancamu. Ya iki sing tak aneni. Cucumu tabler kirana, cucu bana wingo-wingo, sumodot padoning Duh Raden, dangu anggen kula ngranti timpuling para Pandhawa. Aten nggih Raden, sejatinipun alas bertani menika sanes alas bebototan. Ananging mujudaken kedaton kencana yasanipun Kulon Batarendra. Duk rikala semanten Kulon Batarendra mitungkas dhumateng kula sepados jagi alas menika. Sebab lamun para Pandhawa sampun timbul alas menika kedah kabar sejatining wujud dados kedaton kencana ingkang sinebat negari Indraprasta. Indra Parasta sebab dumadi saking saprawalane kayangan kaendran lan kedah dipun paringaken para Pandhawa supados dados kamuktine para Pandhawa. Mekaten Raden. Sela tempuru kang daya katyasane saged mulyakaken sinten kemawon ingkang kenging mayane Gandharwa lajeng ingkang kados jemparing menika inggih Ayat Payura menawi paduka tanding yudha kaliyan Gandharwa kula aturi namaken Ayat Payura menika tertentu Gandharwa bakal kawon lajeng ingkang pungkasan menika inggih Lemah Jayeng Katon ingkang daya katyasane menawi paduka usapaken wonten netra paduka saged ngawuningani wujude pira Gandharwa. Ya Kakang Anggara Parna, gedhe rasa panuwunku. Nuwun inggih Raden, ampun dangu, monggo kula aturi daya-daya mrepeki Kang Rama. Monggo enggal-enggal dipun saranani mawi watu tempuru menika Raden.
bisa melihake aku saka kemayane Gandharwa. Gedhe rasa panuwunku karo kowe Permadi. Nuwun Kakang menika inggih saking sabantune Kakang Anggara Parna, mitra kula saking bangsane Kajiman. Tuh Kakang monggo kula aturi lelem sawetawis sebab sejatine alas mertani menika wujudipun kedaton kencana ingkang pancen dipunyosa kaliyan kula Bathara Indra kagem para Pandhawa mangke menawi sampun wancinipun bakal kabar sejatining wujud. Sinuwun aturi kawuningan bilih ingkang dipunanti-anti sampun timbul sinuwun. Ya Kakang, ayo marang diperpeki Kakang. Monggo kula dherekaken. Sang Prabu Paduka menika sinten? Mugi katepangaken kula pun Jim Yudhistira ingkang wingking rayi kula danipun wacana. Raden Musti. Pinten langkangipun Raden Mustinipun Paduka sampun nyawinani bilih sejatinipun alas menika mujudaken negari Indraprastha. Boten dangu malih bakal babar sejatining mujudaken negari Indraprastha. Boten dangu malih bakal babar sejatining wujud negari Indraprastha. Kula suwun Paduka Raden ingkang pernah pambayuning para Pandhawa ingkang kedah dados Narendra lan kula mitungkas benjang menawi Paduka dados Narendra. Kula titip jimat asma Yudhistira minangka dados asma Paduka Raden.
kula ngestaken dawuh Sang Prabu lan kula ngaturaken kuning panuwun. Nuwun inggih Raden, kula kinten sampun tungkap titi wanci negari Indraprasta kedah kamanungsa. Mila saking menika kula nyuwun pamit lan kula titip negari menika Raden. Ya baik, luar biasa sekali ya Bapak Ibu. Sekali lagi tepuk tangan yang meriah untuk dalang kita. Ki, niki tarifnya tanggapan pinten? Pripun no? Niki ajengaken sing nanggap niki mengke. Pinten tarifnya? Awes. Kok iso rene disauri? Kok gratis lho piye? Walah 10 juta. Biyo. Selamat ya. Cilik-cilik iku duke murah yo. Selamat ya. Matur suwun nggih Ki.